tapi cuma sampean sing kowe buat terlope-lope. Wong cuma ayang sing gawe tulake dana. Wong cuma ayang sing rasa disayang sayang. Putri kembar Jaya. Mas Andi Jawa TV Official. Orang tim buat kali sore. Udah. Ake wong lanang sing teka pada nalangkah ke cinta, tapi langkah-langkah sing paling setia yang duduk ayangnya kita. Ake wong lanang sing luwih mung sampeyan sing terpilih, tapi langkah-langkah wong ing alam dunia yen duduk ayangnya kita. Ayang yang membungkam sepisan, wong garang pirang-pirang sing gantengnya ora kurang, tapi cuma sampeyan sing gawe buat terlope-lope. Mung cuma ayang sing gawe bola bedana. Mung cuma ayang sing rasa disayang sayang. Terima kasih.